Beh, Jan, rumangsaku dino iki sepi temen to. Biasane wong iki pating sliwer. Padahal diingi aku ki lho, ngusungi boto ya takar wengi. Ngene kok ya blas lho. Pun tenan. Tapi ya ora apa-apa lah. Sapa ngerti engko enek wong ngongkon kan. Usumno purel kae gorono. Gorono. Sapa ngerti Jal? Jan. Masuk. Tindak pundi, Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Dengaren tindak wae ora numpak taksi, apa tak gendong aku. Mbah Cokro. Mbah. Rene sik, Mbah. Nyapa jane tokir, nyeluk-nyeluk wong tuwa kaya ngono, gak sopan. Nek kowe butuh ki rene yo, ora kene wong tuwa kon rono. Wis slow bre, slow, santai. Terahno wong tuwa ki gawanane iki apa jenengane? Nesu wae ngono ya. Rene to, sing ngiyup ki lho, nyang kono panas. Rumangsaku bocah iki jan. Nek ae. Nyapa jane? Ya ora nyapa-nyapa, Mbah. Anu maksudnya sampean apa gak enek watu tah pasir apa lemari ngono sing nek dusung-usung ngono to. Ben aku enek penggawean ora nganggur ngene iki to. Beh, ndak duwe kabeh iki. Nganu leh ngono, apa? Sampean arep ndi sampean? Yo sasirku to aku nyandi, takok barang. Beh, rumangsaku wong ditakoki kok ya semauri ngono kuwi lho. Maksude iki lho. Lek sampean butuh transportasi iki siap mengantar Anda kemanapun yang Anda mau. Ngono lho maksude. Ya wis nekno, aku gelem. Anu Mbah, tapi ki mau ngene ngongkose. Lek seumpamane isik ning area desa kene, kuwi 15.000, tapi lek wis metu 3 kali lipat dadi 40 piye? Boyo, kaya ngene larange polke. Loh, iki rasane nyawaman melebihi bis-bis PIP. Piye? Ya wis. Nah, ya wis lek ngono ayo numpak. Wis kono numpak. Perke sapenginku ya. Oke, siap. Soale ape nang ndi wae tak bayar. Duitku nang omah karungan. Nek gur ngeboki raimu gak ketok. Yo. Alah, cekeli. Wong ditinggal benakne kathok ngono ae ya kedungsang-dungsang lho, Mbah. Jere PIP. Ya sepurane leh nganu. Ya wis carane ndi? Penting mlaku manut aku. Oh ya wis ayo. Angkat. Sarja betul. Alah, lorot sampe ketok. Iki malu melorot, lali rung tak kencang kathoke. Kalian katoke. Iya iki lho, lha yo kencange warnane ijo iki lho. Wong ora sabaran yo ngono ki. Wong tuwek ki yo mbok diakeh-akeh sabar no lho, Mbah. Aku bayar ke. Yo. Satus pitung puluh pitu. 178. Pak tolong aku Pak Endang tuh cepet toh, Pak Fejan, kacau aneh. Ngene iki target 200 dadi gagal. Jane ngopo to? Ngapung wae. Kaya duwe labe dhewe. Pak tolong Endang toh, Pak. Beh, jane ngapo to siji iki? Jajal tak dilane. Endang toh, Pak. Kenapa to, Le? Ana coro gede banget. Salah. Ket ngopo ana coro? Heeh. Kowe iki lanang, nek iso aja karo coro. Kowe anggere ngerti pakmu mbiyen iku coro tak untal tiap dina. Aja kok coro, cindil tikus ki lho pangananku. Pak iku jorok banget sih. Oh, tikus kok diuntali. Wis, ayo, saiki melu Bapak. Nanti. Latihan perdel. Mah, aku agak sekolah kok. Aku diseneni polo lu anggar ke sekolah. Gampang. Masa lalu lu urusanku. Sekolah nomor 2. Engko mangkat-mangkat jam 11 apa jam 12 gak apa-apa. Wis gak ayo. Pak, iki mau ke sekolah.
Jane ame apa lho, Pak? Wis manut to bapak. Lungguh kon kusi. Dang. Sawang bapak iki. Saiki kowe tak latih nang bapak ngangkat dambel koyo ngene. Nah, carane awake sing tegap ben ora kesleo. Nah, terus tangane dicekeleng arah kene ben supaya dhewe ngerti arah otote mlayune piye. Nah, iki siji. Loro. Saya ganti kowe. Kowe iki. Ampun banget lho, Pak. Mau aku. Lek. Kuwi anteng paling gur sekilo. Nek ditaker karo beras gur secanteng. Tapi iki abot banget lho, Pak. Ngerti dhewe, aku kan nggak biasa kayak ngene. Aku kan biasanya bikin galundeng gitu. Ini mah abot banget. Galundeng coglokmu kuwi wis gendang-dangap. Ya. Iki ngopo kaya Sakit. iki lamang le aja megat-megot kaya mentok kaya ngono. Ya terus kan piye lah? Sing penting aja lemir, tegap. Susit sekot untumu. Gendang. Iya. Reget nek tenan iki cah. Ngene. Nah, ngono kan mandan pantes. Cuk, pokok aku aja nganti bro. Terus nali. Pak hebat. Mosok ketibanan nggak loro. Kok ngene iki cilik le. Biasane diesel nimbane sikil gak apa-apa. Diesel. Iya. Pak hebat. Ya wis, Pak. Aku mangkat ya wis awan. Ya wis bentar, cepet mangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Kamu. Hati-hati le. Sik. Ngapa? Mandek kok kene. Lah wis teko to, Mbah? Alah wis ora usah kakan cangkem. Anu, ojo suwi-suwi, Mbah yo. Iya, penting tunggu nang aku nang kene. Oh, ojo lali. Lah sompo mrene yo nggo apa lah kopi apa panganan ngene ya. Aku ape nggo apa lek sak sirku to. Rit temen lho. Ya lah. Sandiwir nani. Anak bendel. Del, Reno sik jagong. Kene lho. Ana apa, Kir? Aku ki lagi sibuk iki. Time is money. Alah yo kakean rengkek. Sak sibuk-sibuke kowe iki rumangsa aku ki yo ora tau menghasilkan duit lho, Del. Karepan ora. Wis A1 iki timbangane kowe ngalor ngidul gayane tok time is money. Gatel apa? Kir, harga waktu saya itu mahal. Kamu berani berapa? Ha? Halah. Wis, jeleh aku ngrungokne kowe ngomong. Wis to, pokoke kerjananmu gampang. Kowe entenono nang kene, engko kan Mbah Cokro teko ki. Wis terno, dhek njaluk nang ndi terno pokoke. Nah, engko bayarane kowe 20%, aku 80%. Piye? Deal apa ora? Lho, aku piye lho? Aku kon dadi ojek angkong. Leh, cangkem kowe lek ngomong aja sembarangan. Kudu ojek angkong. Driver angkong. Keren apa ora? Wis to, timbangan kowe ngalor ngidul ora genah, mending ning kene genah. Untung ora. 20%. Oke. Deal? Deal. Oke, ya wis. Tinggal sik. Mau kon nganterke Mbah Cokro kan? Enteni nang kene ku wong rene. Oke, Oke, siap. ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Driver angkong 20% cair iki.
Iki kabeh iki gara-gara Pak tutuk kon olahraga bareng kan dadi telat. Kakak, Kak Bentel, ayo ternyata aku sekolah yuk. Ngeterke nganggo apa lho? Hah? Iki numpak angkong. Ayo, ndang tok. Lho. Aku ki ngeterke Mbah Cokro, orang ngeter kowe. Lah wis ndang tok iki aku wis telat. Mau tak opahi. Ndang cepet ayo. Sintenan? Iya. Loh. Mandek kok. Kayak piye angkone malah digawa wong. Lah iso kenyang to. Mandek. Selawan. Oh, mandek kok. Aduh, piye to yo. Pokok iki aku kudu nang omahe RT-ne. Aku ora urusan arep jabatane DRT, arep lurah. Sing penting sing jenengane utang ya kudu disaur. Pokoke kudu tak plepet tenan sampai metu. Loh. Iki dalane endi yo? Rono apa rono ya? Duh, ngalah. Kok yo enek ejimen isu-isu wis lewat. Duit meneh. Loh. Kae pora RT-ne. RT. Anang duwe, tani. Lari aku. Oh, mandek kok. Piye iki to? Wah, ketoke ya ini bendel wis rampung iki genah. Wis galek goreki cahe, njaluk duite. Wah, iki mesti cairane gede. Ora mungkin kaya Mbah Cokro ki gur ning desa-desa kene, mesti jalan-jalan. Paling ora yo 50. Bendele kayak 10.000 wis cukup wis meneng. Cair, nek koyo ngene iki nek bendino, urip penake pol. Weh, dijan kowe iki, Del. Wong kok mlaku ora nganggo moto apa piye to kowe iki? Mbok yo alon-alon, mange ra roh nek wong lewat. Gini yo Pak RT, anak opol kok iso buru-buru? Ayo, Del, mlaku, Del. Amit sewu Pak RT, aku ki arep nyusun Mbah Cokro. Alah wis kendang to, engko tak bayar. Cepet iki arjen. Wis kendang. Iya, cepetan. Nah, ayo, Dal, cepet. Wis Dalane koyo ngene iki mlayu. Sak sae to wis to. Sak piye lho? Oh, dalane koyo ngene iki kok. Panas banget. Del. Kowe kon diae lho, sawi teman jalan-jalan ade ya. Wah, mesti cairane gede iki. Aduh piye lho? Lho, bagian ku ndi? Bagian piye? Mbah Cokro tak enten-enteni ora teko-teko kok. Lah maksudmu terus piye? Mbok tinggal rene terusan iki? Lah piye? Oh alah, Del kan aku mau ngomong to. Entenono ning kono kok wonge rono. Kowe golek iki jelas wonge. Ceritane dawa wis lah. Dawa apa dapur mamuk sekali-kali susulane. Wong ora genah ana bintu terano kowe iki kok. Wis kono-kono gawa-gawa. Sing penting aku wis entuk dhuwit. Time is money. Lah yo. Lah wong wis tuwa kaya ngene iki mlayu sithik, wis kaya bongko. Wes, pas banget, Mbah. Piye, Mbah? Sampun sekat mau nyang kene? Ket mau mepakmu kuwi. Ngapa to, Mbah kok nesu-nesu? Wong kok rumangsa kok gampang ram nesu lho. Piye ora nesu? Jeremu pelayanane VIP, nyatane aku kok tinggal sanggen-gen. Piye yo, Mbah, sepurane kuwi mau ki jenengane gawat darurat. Dadi yo masa tak tinggal to, Mbah. Gawat darurat tenan apa? Yo wis ndang ayo, ndang Pak. Ya, tinggal meneh. Ora lagi VIP tenanan iki. Lah mau aku semutung. Mbah ayo to. Kok anger ora ngapa kaya ora sama anake. Ora ngene kok aku ora do cairan. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim.
Beh, kae mang ngopo sing beneke gemblontang? Duh, kok sanu maling? Soale jaman saiki maling iki kewanen, apa ya dimaling? Ndek iki PT kowe sak anggram dimaling kok. Teh ngono kowe nek ketemu, saiki aku kudu bener-bener waspada. Lah dalah tenan to. Beh, maling ngumpetan kok sikile ketok. Rasakno kowe. Aduh, ya Allah larane. Aduh. Pak RT. Sampeyan iki piye to Pak Amit? Aduh. Ki nyapa lho Pak RT sampai ndelik nang kandangku. Amit ki lho, kok malah kaya maling ngene. Aduh. Wes pokoke menengo cangkemmu Pak Amit. Intine ngene, pokoke lek seumpamane enek sing golek aku, wis ngomong ra roh, wis kono lunga. Amit lho Pak RT, lah iki omahku kok dadak lunga barang. Oh, wis ge endang to kono lunga Pak Amit, manut penak-penak. Iki masalah wis arjen, gawat darurat. Wis ndang kono. Elek apa Pak RT? Pak RT, Amit. Cuk terano. Mbah. Kok apa to, angkonge rumah saku kok mandang glayor, Mbah ya? Sepurane, Mbah. Anu, sampean ki anu kembunger iki mau jagong sik ngono sik. Ki mau klare kok rumah saku oblak to. Wah, iki klares meh bosok, Mbah. Sik, tak dadal sik yo. Suwi-suwi, Cer. Anu sik mundur sik, jajal. Kuat apa ora iki engko malah Sulaya sik. Mbah, lho, piye iki? Mandek. Mandek. Mbah iki piye, Mbah? Kowe mandek, Mbah. Mbah, piye iki? Mandek. Wes. Mbah. Alah, yo ngene iki sira mandek lagi, Mbah. Alah, wis mbok piye iki? Aduh. Aduh, mandek.